Suwun kapejahi Mas. Kersane fokus ten wayang. Alam ikan
Aja enak kapenak sebabe apa ing dina samangko ingsun panemban jati sampurna kang wis duwe niat bakal ngrubuhke lan bakal ngelongi kekuatane Pandhawa lan Kurawa nanging kabeh mau ora gampang Pandhawa karo Kurawa kuwi ora kur Pandhawa karo Kurawa kuwi anane mung dredah mulai dina samangko aku penemban jati sampurna kang bakal nyatokne wong loro iki mau supaya bisa rukun piye carane Bratayuda kuwi batal Bratayuda kuwi urung Yayi Manik Sasmita ana dawuh apa Kakang? Kowe Dewa Denta wonten dawuh tinimbalan. Ing dina samangko aku tak sumusuk mlebuaning Ngastina udakara 30 dina ingkang arep teka. Cepakno Wadyabala kang singkep gegamane ngayudan yen ta ana apa-apa aku mung ngari telepon. Digerakke rono. Inggih, nistaken dawuh bagus. Sewang-sewang laku aku njaluk pamit piye carane ngupakara? Piye carane budidaya amrih Pandhawa karo Kurawa bisa rukun? Inggih, Kakang. Kula nderek kersa waduka bagus sulanjari kang dadi lakumu pujek-pujekno aku bisa ngrukunake Pandhawa karo Kurawa.
Thank you.
Gusti ingkang Maha Agung, ingkang Maha Rahim, lan ingkang Maha Tunggal. Suwara bening sesanti sakala niskala ring kacipta purba purwakaning dumadi. Karuhun-ruhun saking cipta rasa, karasa nirmala nirkumalaning prasida. Dadining budaya lumantar tangan-tanganing manungsa ngukir sejarah. Sejarah mangsa lalu kekeraning cipta mulya tubuh punika ingkang sinebat Wayang Purwa. Sejatining sun mung nulat laku lekasing kanjeng. Lah punika tawau negari ingkang lagya nandhang alusing rasa mungsuh sakjroning kemul tan rumangsa yen taning bebaya gedhe. Pandito kang asesilih begawan jati sampurna. Pandito ingkang bakal madang metengke jagat jagate para manungsa. Para Pandhawa lan sanak Kurawa ingkang badhe sebo aning negara Ngastina. Sang Prabu Duryudana kang sinartan jejerira. Rawira para Pandhawa jangkep kang samya sebo ing pendhapi agung kaprabawan negari Ngastina. Miyar miyur bebasan kapuk katyuping angin untelap untluk. Batine para pendolan Kurawa buyar karena nantan karono bab olah pakartening sang begawan jati sampurna Pandito. Mangkono kang cinarita ing pendhapi agung negari Ngastina kang samya sowan marak sebo aning pendhapi agung parapatan negari Ngastina tumedhak aning negari. Thank you.
Iwang Soksmo mangadili nuweh payungono marang panjenengan ingsun Kanjeng Rama Rama Penemban Dadi Sampurna. Hong awik namas tungkara sidam sekaring bawana langgeng. Ana apa anakku Ngger Duryudana? Ngaten. Gandeng ripal gahan mangke. Para putra, putra Kurawa. Punapa dene para putra, putra Kurawa. Sampun samya lenggah. Sampun samya mlempak. Mila sumangga kula sakadang nenggo piwulang paduka Rama Penemban. Wedal saha wanci kula aturaken borong dumateng Rama Penemban Jati Sampurna. Oke, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis jan plek pendhita. Lho jeneng kowe Pendhita Jati Sampurna kok mangsamu ki kepiye? Ini anak Prabu Duryudana apa dene para Pandhawa sekabeh gandeng aku ingkang minangka dadi dwijaning kowe kabeh. Dwija kuwi basane guru. Ngono lho. Okeh weling kang bakal tak aturake, okeh bab-bab ingkang wigati kang menungso kabeh durung menyumurupi ya Ngger. Ngene. Menungso mono siji aja ninggal budaya kaping pindho sejarah. Budaya kuwi kang minangka seni, sejarah iku lelakon kang wis kawuri-kawuri. Nah, kanggo nambah-nambah kawruhmu aku bakal ngandhaki kanthi urut, kanthi runtut ratu utawa leluhur sing wis tau nglungguhi kloso gumelar wujude negara Ngastina iki. Negara Ngastina mbiyen kuwi ratune sing sepisan, Pakubana sing sepisan mbiyen dicepeng marang Prabu Yayati sing kaping pindhone dicekel Prabu Nahusa sing kaping telune dipimpin Prabu Kuru ingkang kaping papate Dusmanta. Biyen pernah nggote atari. Ingkang kaping limane Prabu Barata ingkang kaping eneme Prabu Gajahhoya. Ingkang kaping pitu Puru, ingkang kaping wolu Pratipa, sing kaping songo Sentanu. Lah kudune sing angka 10 ki eyangmu ing Talkanda. Ya kuwi Begawan Bisma. Nanging Bisma kuwi trima dadi Brahmana. Ora coba nalaren coba. Kekuasaan wujude negara Ngastina iki ingkang kudune hake Wabisma nanging dikekno marang Begawan Abiyasa utawa Krisna Dwipayana. Sakwise Begawan Abiyasa, Abiyasa duwe putra telu ya kuwi Prabu Destrarastra, Prabu Pandhu Dewanata ingkang kaping telune Raden Yama Widura. Sawise Begawan Abiyasa ingkang jumeneng nata kudune sing dadi ratu sapa? Kudune sing dadi ratu lak wakmu Destrarastra to. Nanging Prabu Destrarastra ora sanggup karena apa? Nandang caca netra tegese mripate cacat. Ora bisa nyawang, ora bisa nyawang plethek ing srengenge. Banjur keprabon negara Ngastina ki mau dipasrahake marang ingkang rayi ya kuwi Prabu Pandhu Dewanata. Nah, kuwi ingkang minangka urut reroncening ratu ingkang wis pernah ngukir sejarah Ngastina iki, Nger. Lah saiki sing perlu dirembuk wigatining sedya ning kene iki. Sing isih ganjel marang atinipun bapa kulup ingkang isih dadi bredondi ing antarane Pandhawa lan Kurawa kuwi isih ana jurang memungsuan
Iya apa ora? Isih ana berdondi ing antarané Pandhawa karo Kurawa iki isih ana jurang memungsuhan. Ya kuwi rebut bondo warisaning leluhur. Kang wis murut kasedan jati. Iki lho ngenteni warisan iki lho. Kabeh mau ora prayoga ya, Ngger. Rebutan bondo walat kuwi medeni. Ngene, tak petang ya. Bondo mau ana telu. Napa kemawon? Bondo ana telu sing kaping pisan jenenge Bondo Bejat. Bondo Bejat niku. Bondo Bejat ki le golek bondo ora nganggo dalan sak mesine. Contone ngapusi. Duwe pesugihan. Kuwi Bondo Bejat jenenge. Bondo Bejat. Nggih, anu iya. Ingkang kaping pindhone bondo walat. Ha iki bondo sing iso malati. Kuwi contone warisane para leluhur. Klebu negara Ngastina niki. Iki termasuk bondo walat. Kula critani nggih. Elek-eleke menungsa urip ning donya. Ki nek rebutan warisan, wah ora ana sing iso ditiru. Ngisin-ngisini. Ngisini-ngisini jenenge. Nah, sing kaping telune iki bondo manfaat sing kudu mbok catet ning kene iki, cepak bolpen. Bondo manfaat tegese lentuk bondo kanthi dalan sak mestine. Contone napa? Buriku iki aja ada-ada to. Panjake lho. Panjak niku napa? Cara kene ya yoga ngono lah. Yoga ngono. Panjak iki direwangi melek sewengi nabuh nutak-nutuk prunggu nganti gamelane ceklek. Kuwi entuk bayaran. Nah, bayarane le oleh mergo nabuh utawa berkesenian. Kuwi jenenge bondo manfaat. Liyane niku enten mboten. Lah iki samping kowe iki sinden kuwi. Sinden. Lho, sinden iki bondo manfaat lho mangsamu. Sinden iki direwangi bengak-bengok. Lho. Sore kancane isih ning warung. Sinden wis dandan mruput lho. Nganti tekok pondokan barang. Sing alise dikandeli, sing idepe ditambahi, kulite diwedhiaki gen putih, jane ya ireng jane. Gen putih diwedhiaki weton Grand Mall rega 30. Durung idepe lho, idepe wong idep paringane Gusti Allah durung marem isih dipasangi idep pasangan lho, gen mak plorok-plorok kaya mata kirik ngene lho. Sampeyan iku ampun guyon. Niki sing mirsani utawi sing sami lenggah menika ingkang bab wigati-wigati ingkang kedah paduka wedhar. Lho, sepaneng ya kena ning aja sepaneng terus. Nganggo guyon ngarepmu ki piye? Ngono lho. Nggih. Aja nganti kowe kedanan jaman saiki, jaman saiki, jaman sing sarwa maju, jaman sing ora ana pedhote karo alat komunikasi. Perkembangane pesat. Wayang ya ngono. Kabeh mau mengku perkembangane kang pesat. Nggih. Aku tak leren sawetara ana wedang apa ora? Nggih, kula ken mendetke mban-mban negari Ngastina. Ya, bagus. Ya minimal teh karo kopi wong ademe kaya ngene kok. Jenengan kok malah dremis. Lah bene to ngobo kok piye. Amenangi jaman edan. Ewo ya ing pambuti. Arep ngedan ora tahan yen tan melu anglakoni boya keduman mele kaliren wakasan
nipun delalah karso ngalah beco beca nising lali lere-lere sumbang se luweh beco wong eling lawan was poto karya jabat ngutus marang panjenaning sun supaya apa ngrukunake ing antarane kowe kabeh mula ingkang akarya jagat ngongkon utawa ngutus marang panjenaning sun supaya ngrukunake ing antarane Pandhawa karo Kurawa kang isih ana jurang mamungsuan. Mula saiki tak tereni. Aku mung manut panjenenganmu Pandhawa karo Kurawa sak kabeh. Saumpama Pandhawa karo Kurawa tak rukunake ngono kok piye? Kagiyatri sang kaperangmu. Rinangkul nginampet kempet dosang retnaning bawono ing terang trawaca dawuh paduka penemban jati sampurna menawi naros para Pandhawa dipun kawuni ngono penemban bilih para kadang Pandhawa menika sendika dawuh dumateng sedaya ingkang paduka dawuhaken marang para Pandhawa lan para Kurawa para kadang Pandhawa menika sekedhik ata boten wonten rasa lan pamikiran ingkang nganggep mengsah dumateng para Kurawa sawetahipun mila para Pandhawa sagah rukun kalian para Kurawa Rama penemban. Nah, bagus, bagus, bagus Pandhawa. Sip. Sing akur, Pandhawa karo Kurawa akur. Oh. Oh.
krasa sumbar. Oh, Kanjeng Sunan Bonang nadya mejang sarine ngilmu gaib mring Raden Sahid rumuhun aneng tengahing tlaga parandene urung reh pamejangipun ringat ping toya satemah senatang minggir ong yen to Pandhawa kuwi bisa akur disekseni bumi langit jagat gumelar ing antariksa wis ngawang-awang rembulan cahyane mamerke cahya ingkang mencorong wis saiki ora ana jurang pamisah ing antarane Pandhawa karo Kurawa. Mula Pandhawa karo Kurawa saiki wis rukun. Lho. Iki lho sing rukunke Pandhawa karo Kurawa. Pandhawa karo Kurawa wis rukun ora ana jurang pamisah. Lah saiki jangkaning jagat perang Barata Yudha saya binangun bakale wurung, bakale batal, ora dadi. Titenono. Sebab sik nglakoni perang wis rukun. Lho iku lho. Lah wis rukun arep padu perkarane padu apa? Lho, mosok padu mung perkara mendem lak ya ora apik, nganti mutah-mutah ora apik ngono kuwi. Pandhawa karo Kurawa ndok sak petarangan mudeng ora. Yen saiki tak akurke Pandhawa karo Kurawa kuwi rukun. Perang Barata Yudha Jaya Binangun batal. Wis, mergo ora panjeran, ora dikaei panjer. Ngono lho. Jangkaning jagat Perang Barata Yudha Jaya Binangun bakale batal. Iki lho, jati sampurna sing murungke perang gedhe Barata Yudha Jaya Binangun. Lho, mengke riyen menemban kula sing boten trima. Ridho mawur mangawur-awur rahan tangarane ngajurit kong maguru kong satatakatya butula ong Barata Yudha bakale batal nger sejatine iki wujute wadi para Pandhawa Kurawa ora iso rukun ana wadining jagat ana wadining jagat kang Pandhawa karo Kurawa durung ngerteni ya nger iki Sadewa maju ana apa mengkirin kula tak ngrungokne jenengan riyen cobi kula ragil Pandhawa Sadewa kok rumangsa kula keri kuping kula mang matur mleh cobi mang rampungke kanthi tatas titis ngene ana walating jagat menungsa ingkang dadi walating jagat ana umat kang dadi sukertaning jagat lah saiki umpama kowe-kowe kabeh tak kon mateni umat sing dadi sukertaning jagat ngono kira-kira saguh apa ora mangkirin umat sing dadi sukertaning jagat niku sinten yen kula mangertos tiyangipun Kurawa lan Pandhawa sagah mateni marang wong kang dadi sukertaning jagat ngene ora ana liya ngerti ora
ya iki su Sibogo Sampir Semar Badranaya. Nek Semar mati ngerti ra donya iki tentrem selawase urip. Lah tenan to cangkeme bijayangan yo iki. Iki pendhita capopo. Datang wadha waranten becik besok mendemo baris baris kang prayetno jwasaronto wong Dwarawati. Oh nuwun sewu penemban kula tak radi mundur sekedhik nyun sewu pun tepangaken kula menika ragil Pandhawa nami kula Sadewa ning senesna kula ngaten. Sik mboten nate sarujuk lan gathuk dumateng panemune Rama Penemban Jati Sampurna. Panemu sing ndi ya Sadewa? Kabeh kula mboten sarujuk. Kabeh kula mboten sarujuk Penemban. Jenengan ngaku jenengan niku utusane Gusti ingkang akarya jagat. Bayo. Ate kaya nabi ae utusane Gusti. Sampeyan ya padha-padha menungsa lho. Menungsa menika tipakipun padha lonjong ning atine ora golong, cengkah kalih batas kula Rama Penemban. Kula tak matur, sing kaping pisan. Jenengan Taren Pandhawa nek rukun karo Kurawa gelem apa ora? Nggih to? Iya. Mongko Pandhawa niku mboten sah dipun taros niku leres pangandikanipun Kakang Mas Puto Dewa. Pandhawa niku mboten sah ditari, nggih to? Pandhawa niku mboten wonten rasa gething sekedhik-sekedhik opun mboten wonten. Lah, saiki sing kudu dipetani Kang Kanthi Permati jane sing ora gelem dijak rukun ki pendawane apa kurawane? Kula tak taken. Sing ora gelem dijak rukun ki pendawane apa kurawane? Kula tak takon, mang jawab. Ya semeneng ae. Mang jawab. Lah yen miturut kowe sapa? Yen miturut kura Kurawane sing ora gelem dijak rukun. Lho, lah sababe apa? Sebab Kurawa menika isine mung renah marang patine Pandhawa. Kula critani yen jenengan dereng semerep. Kurawa sampun makaping-kaping ngilakaken Pandhawa. Kurawa menika ngupaya marang patine Pandhawa. Riyen kawiwitan nalika lakon Bale Sigala-gala, Pandhawa diundang aning tanah aning Bale Sigala-gala jare arep diwenehi separone negara Ngastina nanging nopo? Pandhawa malah diobong aning sajroning Bale Gala-gala ingkang mapanipun wonten ing tanah Pramanakoti. Kemutan apa mboten jenengan? Wi lakon apa ya? Lakone mbiyen Babad Wanamarta. Yen jenengan pengin ngerti mang nanggap. Engko tak critakne Babad Wanamarta, Pandhawa mbiyen kuwi mati ora sida mati aning sajroning Bale Gala-gala. Niku critane Babad Alas pun rame pol iku. Tanggapan 20 ya mangkat kira-kira. Pandremis lho. Bale Gala-gala. Terus manehipun, ngeten lho, Pandhawa karo Kurawa ora iso rukun sebab mandi sabdaning Dewi Gendari. Lho, Gendari iki sapa neh? Lho, ora mudeng ngono kok gleling lho. Gendari niku ibune Kurawa. Oh, ibune Kurawa iki jenenge Gendari. Nggih. Gelo marang Sang Prabu Pandhu sabab boten siyos dipun garwa dening Sang Prabu Pandhu. Lah sakit hati ceritanya. Nanging malah Dewi Gendari supados ngladeni ingkang rayi Prabu Destrarastra. Loh, layang-yangan karo aku kok kon ngayayah di kula. Loh, pripun perasaane wong wedok pripun? Prabu Pandhawa pripun ora diperasaan mendam temen. Ngene.
Lah saiki gendari kon ngladeni distro rastro. Wong wedok niku nek kadung lara atine angel marine mang buktekne. Mang jauh ning Green Mall mbok yen ra totok atine aja nyembah-nyembah. Cak nonton filme ngriseni ngejak mule. Lah. Angel marine. Saking larane atine sang Dewi Gendari nganti ketrucut tembunge sik disekseni bumi sak isine. Selawase urip anakku ora tak keparengake rukun kalawan anake Pandhu Dewanata. Ngertos mboten? Dadi Dewi Gendari riyen pun sabda ngaten menika. Dadi Pandhawa kuwi wis dipal ora bakal iso rukun karo Pandhawa niku. Engkang kaping kalihipun panjenengan badhe murungaken jangkaning jagat, murungaken perang Bratayuda, jaya binangun, bayoh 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 bayoh. Mbok totowan gulu kula to. Bratayuda bakal dadi. Dasare apa? Dasaripun Bratayuda menika dadi telang telung perkara. Siji, tagih tinagih. Ing antaraning utang piutang, kaping kalihipun luaring nadar utawi kaul, ingkang kaping tiganipun pambrastaning angkara murka. Lho ngaten nggih. Kathah sukma-sukma ingkang dereng purun kondur wonten ing munggahaning kasuwargan yen to durung nyumurupi dubadining gelaring perang Bratayuda jaya binangun. Ngertos napa mboten jenengan? Engkang sak langkung notok atine ragil Pandhawa. Lha paduka paring pangandikan sebab ana sukertaning jagat sing kudu dipateni jare kedah mateni Kakang Semar Badranaya. Kusik to, kusik, kusik. Lho, Kakang Semar kuwi salah apa? Kakang Semar kuwi lupute apa? Kakang Semar ki dipateni. Lah kok dipateni? Lho, nyuwun sewu, sampean iki jane pendhita apa jagal menungso? Kok kon mutan mateni wong? Jenenge pendhita lho. Pendhita apa jagal menungso sampean? Anu pripun? Pendhita kok glenyang-glenyeng kaya ngene. Sajake pendhita anyaran kowe. Pendhita sesi deman kowe iki sajake ngono kowe. Nyuwun sewu, jane jenengan niku jagal menungso apa pendhita? Ngeten, yen enek barang sing bengkong nggih to, enek barang sing bengkong iki sadewa bakal ki menereke. Nek Semar dadi sukertaning jagat, donya iki pengin tentrem, Semar kudu mati. Dasare nopo sampeyan kok ngongkon mateni Semar? Dasare sampeyan saking nopo? Loh, aku iki pendhita lho, lha nggih. Kula ngertos yen jenengan pendhita senes germo tak andani. Sampeyan ku pendhita ora enek sing ngarani sampeyan ku setya ora enek. Ora, tak takoni urung Semar iki. Sampeyan itu dasar apa kok mateni Semar? Mang jawab, aja menang-meneng ae. Ya, aku iki entuk wangsit saka dewa. Loh, dewa pundi? Dewa kahyangan. Ha, dewa iki ning kahyangan kabeh kok. Ora ana dewa kok ning pasar Tawang Mangu iki uga enek. Ora enek critane ngoten niku. Dewa iki kabeh ning kahyangan. Apa kahyangan Suralaya, Pukulun, Bathara Guru, apa kahyangan Suduk Pangudal-udal, Pukulun Bathara Narada, apa Pukulun Bathara Indra ing kahyangan Kaindran sing paring wasit dumateng paduka. Sing maring wasit marang aku kuwi anu Bathara Guru. Bathara Guru genah? Iya genah. Mang Mendel temriki kula tak nyuwun pamit riyin. Lho sampean arep menyang endi? Aku arep munggah ning kahyangan Perban. Arep takon langsung empat mata karo Bathara Guru. Apa bener Bathara Guru paring wasit dumateng paduka napa mboten? Nek Bathara Guru paring wasit dumateng paduka pun ampun Samar. Mengke Semar sing mateni ragil Pandhawa. Ampun Samar. Ning mang titeni mawon. Nek Bathara Guru ora paring wangsit dumateng paduka Penemban, napa sampeyan wani nampa kanepsane ragil Pandhawa Sadewa?